ganti Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Pamundutan saka Pak Tristianto. Ya. Monggo Mbak Ayu. Bajing loncat. Ya. Wah ya saiki do nganggo lendang. Iya. Biasane ora nganggo lendang iki sing sisine pangke, sing kene ditampani tangan kene ditumpang iki lho ngene. Nah, dadi rajin. Kita tata sing rapi ngene. Nah. Iki ben tambah piye? Ben tambah apik. Engko nek rampung nyinden dijirutke nggon kulo talekke cagak. Tambah kewes lho, Kak. Nggih. Lah niku mangke fungsine nek nembange kleru ngeten niku. Lah iya, nek kudu kleru talekke cagak wae. Iya. Lha ibu-ibu negara anu dhewe iki, ibu garwane Pak Presiden iki kabeh mayoritas ngagem kebaya meskipun wis dimodifikasi kan nganggo kebaya iki pancen ketok anggun. Anak gunung. Ora anggun ketok. Tapi ya aurane Apri itu janjannya cantik, tapi manakala dia tidak pakai kebaya ya blawus. Karena itu nggo perbawa dhewe ngono lho, Mbak. Jadi ana perbawane. Ayo wis jelas. Pak Sino iki ngagem kejawen surjan. Surjan ketok buaga. Nek ra ngagem ya bagus ning beda. Lho, beda. Aurane iki beda. Ayo mbok rasa. Wong tau nyalini aku ya beda. Lah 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 lah. Kok tau? Pak Sino iki sumuk ngono lho. Okay. Tas pas mancing ngono iki lho tak gaweke kaos gantun-gantun menika. Jadi wong lanang do lanang mancing ra apa-apa to? Lanang niku lanang apa wedok? Lanang. Anu wedi yo. Lenang. Ya. Nggih. Bajing loncat Bayu dibawani. Ya, monggo. Gunung. Ya. Gunung. Galunggung Sumedang Kabangkur Gunung Sumedang Ketunjang Telaga sungkurulan sungkan tak di ayo ngono Tarim ki nendi ya dicelak-celuk ora. Terima kasih sepada pada. Wong ora dong cangkem ya. Terima raga wayana. Ngancik, ngancik. Ngancik, ngancik. Di negara di Sunda ya mangga ning nang hey
Aduh. Matur sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Yo. Ki ana bebungah saka Pak Tristianto 500 esuk-esuk wae ya yuk ndadak ngitung nang kene isin aku. Yo. Ketoke aku mung kari nggodi 300.000. Mulane ora tok mbok enek. Ayo, nggih matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Yo. Badhe wonten pangandikan seket ngano panjenengan kagem para rawuh para lenggah. Ya. Matur nuwun kepada keluarga besar Rumah Sakit Dr. Sarjito yang selalu mengabdi terkhusus di bidang kesehatan. Mugi-mugi piye nduk taun ngajeng iso nimbali dhewe lan ibadah panjenengan saestu cinatet dening Gusti Ingkang Akarya jagat dengan kebaikan amaliah yang luar biasa di bidang kesehatan. Matur nuwun. Mbah Ahmad gawe kapura menawi lepat nyuwun pangapura. Ya. Dan nuwun Pak Eno. Nggih, orang nggo satu pesan. Genjing-genjing mawon. Ya. Kapiarsa swaranipun lir ombak ing samudra rong. Thank you.
Berkat lambang roto tanpa ndoro prateng. Setyaki. Wonten ing laring adawu, kok Prabu. Aja kaget kang dadi pikirmu. Sira kadangipun Kakang ing garba Ruci Setyaki ndak tuding minangka dadi ruwangipun Kakang. Bakal angkatipun Kakang ana ing praja, Ngastina minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa. Ingkang pungkasan, kinarya pratandha bakal lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Yen to angkatipun Kakang iki mengko prapteng negara Ngastina, Yayi Duryudana ngiklasake negara Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ateges Bratayuda ora kelakon nanging Setyaki. Yen to ngai Prabu Duryudana iki mengko cukeng ora gelem maringake negara marang para Pandhawa. Ngukui marang Ngastina lan Ngendra Prasta sak jajane. Ora bakal bisa dibusek meneh. Bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu. Wonten dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang damel kaget raos sing manah kula. Perkara apa? Paduka paring dawuh perang donya ingkang angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa perang ageng menika wonten pinten. Perang gedhe kuwi jangka lho, miturut jangka kuwi ana 12. Wonten 12 ya. Menapa kemawon Koko Prabu Setyaki? Perang gedhe donya ana 12 kuwi kabeh wis dipitung dening jangkaning jagat. Wondene ingkang lakon lagi 3 cacahe. 3 menika menapa kemawon? 1 ya kuwi pamuksa. Pamuksa ya. Peranging Prabu Pandhu Dewayana paman Prabu Pandhu Nalendra ing Ngastina mungsa Raja Buta ing Pringgondani ya kuwi Prabu Trembuka. Kuwi winastan perang pamuksa ingkang angka 2. Angka 2 Guntarayana. Guntarayana menika perang antaraning Begawan Ciptaning mungsa Nalendra ing Imahe Mantaka Prabu Niwata Kawaca Syadi kelingan nalika kadangmu ya kuwi Yayi Janaka Madeg Pandita. Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning ana ing Guwa Witaraga mungsa Nalendra Diyun saka Ngimoe Mantaka jejuluke Prabu Niwata Kawaca menika ugi winastan perang ageng kuwi pancen wis kinodrat sinebut perang gedhe ing angka 3 ing angka 3 kowe biyen melu menapa kula nderek lho kowe melu menapa kok Prabu winastan Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Mesthine wae Setyaki kalingan murkaning Stija Bama Narakasura. Nalika semana mateni kelawan kadange Taruna ya kuwi anakku sambo disebit-sebit. Nganti pecah perang antaraning Dwarawati lan Trajutresna kuwi sinebut Gojali Suta. Wondene ing angka 4 ya kuwi ingkang bakal kelakon iki sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Koko Prabu. Menawi kula mekaten samangke kula sagah dipun dapuk menapa kemawon Setyaki tak dapuk minangka kusir sagah lahir batin saguh sagah mana saiki nek kowe pancen saguh dadi kusir apa to pakaryaning kusir mara gage matur marang pun Kakang setunggal jereng rentik kaping 2 mudak dedak kaping 3 makani kudu Setyaki wonten timbalan apa ing mbok aturake mau rak pakaryaning kusir kinarya pangupa buga nanging bakal angkating Syadi kawan pun Kakang Prapteng negara Ngastina iki mengko pakaryaning kusir Syadi mau katondo sarta Syadi kudu nyasmitakake lan mermanakake lakuning kuda Kyai Jaladara dhiripun kados undi kuda tinarik cacahe ana 4 wernane abang ireng kuning lawan putih dhiri perangan kuda mau wis padakno yen to mlayuning kuda iki mengko tinarik kuda ingkang wernane abang Setyaki yen to lakuning kreta ingkang menarik kuda ingkang wernane abang tegese sing telu mengkari manut lakuning si abang wis ora bakal bisa dibesak meneh bakal pecah perang donya ing angka 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun Koko Prabu
menawi tulung mekaten lajeng benjang menapa tindak paduka wonten negari Ngastina Setyaki wonten timbalan manjing ana ing papan pakusiran pun ngakang manjing ana ing wahanane Ngrotayo budal marang negara Ngastina sebab iku diraken kok Prabu Durawati. Lambaing roto tanpan doro prateng sukuning arga eram kang tumingal dendeng saengga praja ong busekan kang pratangga ing ong lah menika to warnanira Ditiana Lindro ing Dorowati awujud kereta kencana awasta Kiai Jaladara nadyan kereta sanes yasaning menungsa ingkang yasa tuhu para jawata nenggih empu anggon jali tuwi nempu ramadi nggih nyomandhe wonten luhuring mega malak pramila datanama mokal lamun sedaya piranti saranduking kereta dudu salamak ing wesi nanging rajaning wesi miwah wesi pepedingan Kereta winangun pagedongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedah linangsih sutra maneka warna. Marmolamun kinari lumampah bantring rata mongko katiyuping samirana rembyak-rembyak kaya angawi-awi. Pagedongan kereta linurupan cindhi wilis ingkang kinarya wengkuning ineping pintu tuhu kencana mulya pinadhik ing mutiara. Inten jamrut hergeni ingkang kinarya uperengganipun siraping kereta sisi ing mina jaladri. Kiliyen kasroting basanta yayah srengenge kembar sewu pancatan wesi mangambal paku janur wesi mangangkang indenge wise balitung wengkuning rodha wesi mangangkang laring rodha kayu cendana sari garu rasa mala dasar kayu tuwa madhet serate tur cetha durenge yen kena lumampah mangambar gandane pindha prayangan sanginggiling pagedongan sinung kencana pindha awak sarpa sak kembaran marep mungkur Pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara waris sak cengkir gedhene. Mendhating rodha mahanani mbating raga. Yayah Sanghyang Nagara Jawarsa nganglang bawana. Kreta kinarik kuda catur awarni abang, ireng, kuning lan putih. Ingkang abang nama Kiai Brapuspa asale saka jagad kidul, peparingane Sanghyang Brahma. Daya panguasane bisa nasak uruping dahana ngayomi sangya para rawangi. Ingkang ireng nama Kiai Sukanto asale saka jagat lor peparingane Sanghyang Basuki daya panguasane bisa ambles ing bumi bisa ngayomi sangya para rawangi ingkang kuning nama Kiai Sonya Sekti asale saka kiblat kulon peparingane Sanghyang Maya Darbe Kasekten bisa ngambah lumahing toya telenging samudra tan prabita ning daratan ngayomi sangya para rawangi Dene ingkang putih nama Kiai Cipta Wiloha asale saka jagat wetan peparingane Sanghyang Bathara Wisnu bisa mabur ngayomi sangya para rawangi wis samput busananing turangga apus buntut pusparaga lapak baludur kro cineplok ceplok rukmi pindha sekar duren tropo ngadi kinancing ademan wersi kuning cecunduk inten rompyoh kapindha sekar gelagah Pramila lamun lumajar soroting kabagaskara gebyar-gebyar yayah daru tetarungan kekalung grembyang krincingan rinonce kencana swidak sisih
lamun pindho julu mampah lelewaning kudo njalari krincing ing kumrimpyang pindho cara balen dasar turangga catur padha sektine tur tautate sinabetake ngran madyaloka sisip jemparing nusup kukusing sendawa tawa tawi tawar tanana gegaman kang tumama kusir wis sinasmitan panlongsong uga wis sinasmitan mapan ing panggonane dhewe-dhewe Sang Matasri Bathara Krasa manjing jroning pagedhangan rata. Panongso ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk. Sepirata dawaning sambuk watara 8 depa angayang. Yen ngadeg kaya teja yen mlengkung kaya kuwung, membat mentul punang cemedhi. Turangga mulat kepleting sambuk pindha sakala kuping jepiping mripat mlirik untu mringis buntut jentar. Suku mancet Duna dungkap panyambuk ing kusir ngopkok gantaning tuga mamprung yaya prabancana mancing ana ing imah mantaka Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta haning asta pukulun semban kula Boten mangling menika Ewang Pikulun Arada ingkang merpeki dhateng lampahing kreta Kyai Jaladara. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ah, berkencang laru dayang pak pong buk baleng ali cedhe sapa sing gawe. Yaya Narayana kita ngaturke bekti kalan panjenengan ulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampa nono ya kula Kresna. Kula pundhinga jimat paripendayana ning kasantosan. Pukulun Bathara Kanwa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhinga jimat. Pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Pukulun Bathara Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna tak tampa. Pangestuku tampanana, nggih kula pundhinga jimat paripe. Keparengan ing wayahing Ndarawati cumadhong dawuh. Menapa ta sababipun Jawata sekawan kepareng angin ndelaken lampahipun Kyai Jaladara. Ah, la iki ngene ya Kresna. Aja kaduk ati kajron penampa apa ta sababe dene ulun.
lan kaki pukulun Bathara Kanwa Janaka lan Parama Parasu dina samengko perbeki kelawan jeneng Kita Awit. Jeneng ulun tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Kinen barengi kelawan sak laku jantra kita sabab ngene ya nggerku ulun paring dawuh kelawan jeneng kita. Laku kita kuwi dudu laku engkang mung minangka dadi duta nanging laku ning Nata Ndarawati kuwi katandha tinengeran kodrating jagat. Ya kuwi ing winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kanthi laku kita prapta nang negara Ngastina iki mengko katandha yen pancen Duryudana iki mengko cukeng adrengku kuwi Ngastina lan Indra Prasna. Ora bakal bisa diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ya kuwi Bratayuda Jaya Binangune wae dene yen pancen Duryudana ikhlasake negara Ngastina lan Indra Prasna bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ateges Bratayuda cabar ora sida. Mula ulun lan Bathara Kanwa lan Janaka wae dene Rama Parasu iki mungkin Arya Paseksen bakal angkat kita minangka duta pamungkas pengawakaning Pandhawa prapteng negara Ngastina iki mengko Kresna. Tatkala narepa Kresna tan tulasa hanya kroring mening Sang Resi Jahnawisata. Oh, mekaten Bu Kulon. Ya. Menawi tetulo mekaten menapa mboten langkung prayogi. Bu Kulon Bathara Narada, Bu Kulon Bathara Kanwa, Bu Kulon Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sakrata kelawan ingkang wayah ing Ndarawati. Alah, kuwi luwih prayoga. Luwih becik tinimbangane padha mlaku dhewe-dhewe mengko ndak malah ora mlumpuk ana negara Ngastina. Mula Kang Sengko kuwi yen keparangake ulun nunggal sakrata kelawan jeneng kita kulup Nata Ndarawati. Babar pisan paring pangestu kelawan jeneng kita. Nggon kita wis sago dadi dutaning para Pandhawa. Jabel negara Ngastina lan Indra Prasta sak jajane. Monggo kulun latri manjing telenging rata wonten mahanane rata. Ha iya, iya Kresna. Kanwa Janaka lan Rama Parasu ayo manjing telenging rata Kyai Jaladara nunggal sak kreta karo Nata Ndarawati putu Prabu Kresna iki, Nger. Gono lampahing Kyai Jaladara. Sumusupingi wae mantaka. Satemah dadan katingal lampahing kreta pusaka Ndarawati tinitian nata ing Ndaraka. Sumawana jawata catur ingkang sampun nunggal sakrata kelawaning nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Dadan kawusana dalu mampah nana gandhuk capa. Ing mapan wonten ing tapel wates negari ing Turilaya. Nata ing Turilaya Sang Nata Prabu Bugodenta nitih dwi pangga aran Kyai Murdaningkung kadhiraken Srati putri ingkang rayi nenggih Sang Dewi Murdaningsih
pos prapteng jawi ning rangkah negari Turilaya ing Ciparso bidal wonten negari Ngastina nampi nawala saking Ngeroko nalindra Ngastina Prabu Duryudana sawetawis kendel madyaning dlanggung proskawanan tindaing Sang Nata Prabu Bagadanta miwah gajah murdaning kung tuwin Dewi Murdaningsih. Sumbar lindu bumi kunjing kumalu dukuntur ketup ong lumimbak penyukang kumambang ong Yayi Murdaningsih dawuh apa kakang kakang bodho tentu miji lawan kadang Murdaningsih mesti wae kaget sing dadi atimu wiwit budhal saka ing Turilaya sira yayi mung tak jawil ginanyawe sakit titianku ya kuwi Kyai Murdaningsih nganti tekan papan kene dirit wadyabala segelar sepapan persasat ora ana wadyabala ingkang turah ingkang kinarya jaga negara ing Turilaya sabab ngertiyo yen to wektu dina iki pun kakang nampa nawala saka kadhangku redha ya kinalindra Ngastina Prabu Duryudana ya kakang Prabu Joko Pitana yen to wektu dina iki wis nyaketi ya kuwi mapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mula pun kakang didhawuhi supaya sowan ana ing negara Ngastina pengajabku enggal aku entuk pangkat senopati nggonku bakal males kemudi tuwa lara wirang karo Pandhawa ing wis misake Bagadanta karo dulur-dulurku ya kuwi para Sata Kurawa. Mengkono kakang ya, mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak ana rasa sangga rugi walang ati jroning atimu. Gandeng Yayi Murdaningsih tak muktekake ana negara ing Turilaya, mula tak jaluk kanthi banget. Belanana pun kakang gone pun kakang bakal mbelani kadhangku redha ya kuwi nalindra Ngastina. Dawuh pangandikaning Kakang Prabu, aku mang sadurma ngestu padha. Ingkang sabanjure aku nyadong timbalaning Kakang Prabu Bagadanta. Hayu, wong ayu, digelak lakune prapteng ning negara Ngastina. Aja nganti kari titianku Kyai Murdaningsih. Yen pun Kakang Siadilan Kyai Murdaningsih samengko wis pinatah dadi senopati. Tak kira ora ana wong kang ngerti marang keringkianing pun Kakang apa dene Siadilan gajah Kyai Murdaningsih. Yen lumrah kae pati ning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yen to pancen kaya mengkono kakang ayo tak dherekake budhal negara Ngastina. Ayo Yayi Murdaningsih, Kyai Murdaningsih titiane budhal negara Ngastina. Ayo kakang tak dherekake Kakang Prabu Bagadanta.
Andra hinggang positorum pertapan Sukorembe ke bawah keperintah Larat dan Ngeko Cokro sinten ing kelenggaman daning pertapan Sukorembe wonten sawujuding pandito ingkang wis kelathuk pikun parantase katingal muda tur maruna menika ta warnane ingkang peparap Resi Janadi Perisal juga nodeng lenggah madaning pecerabaan Sinebo ingkang putra nengge Bambang Rawan Bagus citrane Ruruh Datan montro-montro atmat janing pandito Saking Pardin Parandini sakmangke Bambang Rawan wis dungkap diwoso Katingal cakrak sigrak Adamel bombong penggaling keng karama nggih Sang Resi Janadi. Nalika semanten nampi sowanipun ing Raka nenggih Demang Sagutra. Sawetawis dina sak pejagung parandening mangke katingal tumungkuling kisma. Pasuryaning Sang Resi Janadi datan kantun ingkang putra Bambang Rawan miwah Demang Sagutra. Samyo tambuh-tambuh sutaning galih. Ing cipta arsa medhar pangandikan parandene magep-magep dumugi ing tenggak. Datan kaya sing basa wantah. Parandene mangke dipun mulat sowanipun ingkang putra. Sampun sawetawis mangarsa memadaning pecrabaan. Dadya gumaregeling galih Sang Resi Janadi. Sigra medhar pangandikan kumangrujining pangandika.
Sang Resi Janadi ing dereng kababaring lisan. Cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng hawita dedenceng dencengan oh oh mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Atmaja kunggir anakku wong gagah wong sentoso rawan sawise satoto nggonmu ngadhep padha kanthi harjo sapraptamu Bambang Rawan tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala sowan kula Rama Mremban kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Mremban Resi Janadi iya Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestu ning wong tuwa Tampanana. Lho pundi nggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Kakang Sagutra padha rarjo sak rawuhmu Kakang. Iya. Yayi Resi tansah pinayenganing kawidadan ring sambi kala. Aku ngaturake basaku wae katurku salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi. Iya Kakang ndak tampa tiba sepadha-padha. Kakang Sagutra apa dene Bambang Rawan wonten dawuh Kanjeng Rama. Apa to sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan. Krana gumana musik suksukan rasaning pun Rama yen to ngelingi marang lelakon ing ngembus kepungkur. Bambang Rawan wonten pangendika ing ngadhawuh mesti wae sira kelingan
duduk nalika Atmajaku Bambang Rawan isih timur sartane suka rembe kene isih ke bawah keperintah negara ing Eka Cakra. Mongko nalika semana ingkang dadi nalindra ing Eka Cakra kuwi kang aran Prabu Boko. Kewajibaning kawula sak negara ing Eka Cakra pendak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungso dadi panganing Prabu Boko. Nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukorembi ya ing padukuan Sukorembi kene. Jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukorembi kene wong atu amursi janadi sak kulawarga. Mula gandeng bingung ngrasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong dhaharing Prabu Boko. Tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake uriping pun Goko dadi panganing Prabu Boko. Nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semana umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunti lan para Pandhawa ingkang nalika semana padha isih timur. Wekasan kanthi pitulunganing Dewi Kunti Tali Broto, Raden Bratasena ingkang nalika semana ndak aturake dadi kurban panganing Prabu Boko. Malah bisa gawe sirnaning Prabu Boko wekasan para kawula sak Ngeka Cakra uwal saka regemenaning Prabu Boko ratu ingkang watak angkara budi candala. Rawan kula wonten maring dawuh nalika semana mbok menawa anakku lanang isih kelingan nalika pun bapa ngaturake prasetyaku marang Dewi Kunti lan para Pandhawa merga nalika semana aku wis kepotangan budi. Aku wis kepotangan budi kelawan para Pandhawa, uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunti ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene. Mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunti besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun anane pun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin njaluk pamit. Aku pasrah pertapan Sukorembi kene marang sira Bambang Rawan lilakno wong tuamu budhal marang negara ing Wirata. Aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa ngeklasake patiku kanggo kamenanganing para Pandhawa Bambang Rawan. Punapa ta mirah ingsun prihatin waspogung mijil ong tudha tanpa karya senggang rinemekan Gusti. Oh, Kanjeng Rama. Mestinipun Paduka Kanjeng Rama mboten perlu bidal dhateng negari Wirata. Masraken dhateng Sugeng Paduka dhateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh. Ala alaning menungsa urip ana ing alam padhang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati. Sarta wis wani nglincati marang janji ingkang wis diucapake luwe-luwe bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah, wong sak Sukorembi, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukorembi. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunti Tali Broto tetel kabrahmananku. Luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padhang ing atase aku pendhita lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake. Bebasan sarah munggu ing layutan wastra lungset ing sampiran. Ora ana gunane aku urip ana ing alam donya. Mula kang sangga kuwi Bambang Rawan gandeng kowe isih enom jangkahmu isih amba. Ikhlasna wong tuamu bakal marep ana ing negara Wirata pasrah pati kelawan para Pandhawa. Ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunti Tali Broto. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukorembi kene, kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pengareping para kawula sak Sukorembi. Kanjeng Rama, menawi paduka bidal dhateng negari Wirata, estu ning manah kula, kula mboten badhe saged kantun.
Krana paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun nate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti. Bilih pecah besang paduka badhe paduka ikhlasaken kinaryo tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung paduka Kanjeng Rama nanging dipun sambung gesangipun menika Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi paduka Kanjeng Rama menika sagah pecah kinaryo kemenanganing para Pandhawa. Menawi kula mboten tumut perkawis menika Kanjeng Rama sami kemawon kula menika satunggiling putra ingkang mboten saged netrepi tembung putra miwah mboten saged ngaturaken dharma bekti dhateng paduka Kanjeng Rama. Estining manah kula menawi paduka Kanjeng Rama ngiklasaken sugeng paduka dados tabuk tawer kawraning para Pandhawa. Kula ugi mboten badhe kantun kula sagah pecah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng kalian paduka Kanjeng Rama mboten wonten ginanipun kula gesang menawi mboten tinenggan paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Kok dadi luhur temen bebudenmu. Ing ngatasé kowe kowe isih enom nanging kowe ora awek. Kowe ora gelem nguncati kelawan prasetyane atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ing mapan ning Sukarembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah sik. Yayi Janadi. Kakang Sagutra kepiye? Oh, sak tenane aku ya arep matur ngersaning Resi Janadi. Ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa, nek aku uga nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo enom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjo atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun dadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng mboten pareng benahi bincang paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pecah gesang kula kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janadi bakal budhal ana ing negara Wirata karo anakmu Bambang Rawan. Aku ora bakal keri. Aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagutra, yen to kabeh pok katelune wis padha manunggal dadi siji, mundak dadi pengarep-areping para Pandhawa. Aja nganti dibatin dening para Pandhawa ayo. Bambang Rawan lan Kakang Sagutra budhal lumarapun ing negara Wirata pasrah pati urip kalan para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi Janadi tak tutke sak laku jantramu.
bapak keperanggul ing ayuto kepapak bawat nyobentar oh kepapak nyomong gue ngaloko oh jagat ibu patu deh jagat pangis tunggul mandek lakuku ketemu karo sewijining brahmana nyandang cara pandhita penemban kowe kuwi sapa pandhita ngendi lan sapa peparepmu nunamit pasang kalimantabi tinebine ing ladeni dumawaing tawang towang sinuwun menawi paduka dangu kalian jasad kula nami kula pun Resi Janati Resi Janati kasinggihan mekaten saka ngendi kula saking pertapan Sukorembi menika anak kula pun Bambang Rawan. Uya anakmu Bambang Rawan inggih kasinggihan mekaten. Menawi dipun keparengaken kula nyuwun dawuh Gusti ingkang sinuwun menika sinten? Yen kowe durung tau tepung karo aku dipungake Nalindring Turilaya. Kadange taruna Lindring Astina Prabu Duryudana ya Prabu Joko Pitana aku Prabu Bugodenta. Sinuwun Prabu Bugodenta ya. Ngirit wadyabala segelar swapan jabak tumbakipun kados mekaten kathahipun ngantos kados samudra angro wonten ing jedharatan panjenengan sinuwun badhe tindak dhateng pundi Janadi wonten timbalaning adawu ngertiyo yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbi niat nyawiji ana ing negara Ngastina sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi. Mongko kadangku sinuwun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa, sakurawane mungsuh para Pandhawa. Aku nampa nawala yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Joko Pitana. Mula tumuli aku nganti wadyabala kabeh lak budhalake saka ing Turilaya. Ing cipta mung bakal sak biantu kemenanganing para Kurawa. Oh, mekaten sinuwun ya. Lah saya tak takon. Nelonjong botol lakumu wigatine apa? Nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kalian kula menika lampahipun ngalir kalian ngidul. Lho, ngalir ngidul piye? Sabab kula budal kalian anak kula pun Bambang Rawan menika sejatosipun kula badhe sowan kalian para Pandhawa. Sowan Pandhawa piye? Sowan kalian para Pandhawa badhe ngaturaken pejah gesang kula. Sabab ngaten sinuwun. Kula rumiyin tau dipun tulungi dening Dewi Kunti lan saat majanipun ingkang winastan para Pandhawa saking regemanipun Prabu Baka ing Eka Cakra. Satemah kula mboten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Baka. Mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kalian para Pandhawa mila dinten sak mangke badhe kula saur supados sak mangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng krana kula tasih gadhah sambutan wonten ing jagat. Mila sambutan kula menika kedah kula lunasi sinuwun. Sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sak mangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa. Pejah kula sageta kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sak mangke sasampunipun kula dados tawuripun para Pandhawa, Pandhawa saged ngukup kamenangan nyirnakaken sangya para sata Kurawa sinuwun. Piye? Semarang glagah iki manus semaning jajalanan. Mesine kudune kowe iki mikir. Kowe adu arep karo Prabu Bugodenta. Wis cetha nggonku ngandhakake. Yen to aku iki kadang tarunane Nalindra Ngastina Kakang Prabu Joko Pitana. Lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah. Upama kowe pendhita ngerti sadurunge winarah, nang aja pisan-pisan kowe wani ngucap tembung sing kaya mengkono mau nang ngarepe Prabu Bugodenta. Sabab nggonku sengit ngigit-igit bebasan nganti dikucir ora bakal ilang nggonku sengit karo para Pandhawa ing wis misake Bugodenta karo dulur-dulurku kabeh para Sata Kurawa
Duk nalika ana lelakon trajon, aku digenjot karo Bratasena nganti pisah karo dulur-dulurku. Ora lek rasane ngatiku ning Prabu Burgo tentu yen to durung ngokop getihe para Pandhawa. Lah kok kowe pendhita gunung cumalena. Ndrewili kok grojokan nyerwetek kaya bathet sewu nepa pantegalan. Kowe arep gawe kemenanganing para Pandhawa. Eh Janadi, wonten dawuh sinuhun. Kowe rasane dadak gawe kemenanganing para Pandhawa ning saiki tak walik. Dipun walik kados pundi kowe melu aku? Kowe njaluk bayar piro? Yen perlu kula wargamu sing tok tinggal tak uripi pitung turunan. Ning waton kowe saguh mati kanggo Kakang Prabu Joko Pitono. Dadi tabuk tawuring para Kurawa ben Kurawa menang ning Bratayuda. Nuwun sewu. Tiyang ikhlasaken pejagesang menika kedah lair batos mboten sarana dipun tumbas mawi menapa kemawon. Upamiya kula sagah dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi Prabeya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kula warga dipun gesangi pitung turunan. Anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun. Amargi ngisnebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kalian ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Ora mikat tukar kula mumpangke. Gleng-gleng kuwi manusmane ing jajalan. Kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajammu mati dene obat kowe. Weh. Bambang Rawan nggon mumungsa Prabu Bogodento ketiwasen Rama Penemban. Nyatanipun Prabu Bogodento nalindring Turilaya menika dibiyasa sekti kalintang.
ingkang putra mboten saged nerenggalangi kridhanipun Sang Prata Prabu Bagadanta. Ilah dalah. Mbok menawa iki dadi pacoban nggonipun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake mati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bagadanta. Kakang Sagutra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane dalan kene sing baku prapting negara ing Wirada. Ngaturake pasrah patirip lan para Pandhawa ora sah ngladeni Nalendra Prabu Bagadanta. Mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prapting negara Wirada cah bagus. Sora tatanan wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa mongko uripe pitung turunan kula wargane bakal tak tanggung. Lah kok mesti mlayu golek dalan liyane dalan kene sing wigati prapta ning negara Wirata. Alah dalah jebul menungso menungso wis do minger kiblate Resi Janati sak anake masrahke pati uripe marang para Pandhawa dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, lah dalah nyawa kok mung dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Yo. Dadi atur ngesaning Kakang Prabu Joko Pitono supaya luwih prayitna ati-ati ngadepi tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binagara. Thank you.
dalu ara ras abyor sorot lintang kangku madap tete sonyo matyo ratri lumrang kandaning pos pito bong karenggewan putian hiro suarane matu bronto manungsung sarine kembang ong ong ngen angin amitit milir thank you.
truk, truk. Gong, tak antil menek ngeni banyak aku. Inggih awit kabondo raos katresnan kalian Dewi Mustikawati inggih Dewi Haknyonowati. Monggo sampun kamangku dening kadang kula sepuh Kakang Prabu Setija Bama Narakasura. Nanging kasunyatanipun raos tresna kula kalian Dewi Mustikawati malah saya ageng. Lan kula ngertos yen to pin panujuning Mustikawati menika mboten kalian Kakang Bama. Nanging katresnanipun Haknyonowati menika kangge ingkang wayah pun sombo. Iyo sombo babakan iku lan wis suning ngajer nyatane sombo iku titisaning Maha Dewa dene Mustikawati ya Haknyonowati iku titisaning Maha Dewi mula ora jenengmu kalamun rasa tresna kita kekarone wis jumbo lan gathuk inggih nah nyatanipun Dewi Mustikawati sakmenika malah kawengku dening Kakang Bama sombo nadyan mengkono Mustikawati nganti tekan saiki ora gelem nglanggati marang Setija. Malah saiki jantungane atimu ya Mustikawati trimo tapa ning gedhong gedhah ana ing traju tresna. Ya monge maning gone tapa Mustikawati dijaga dening wadya bala ing traju tresna. Aduh. Lajeng kados pundi pulun? Menawi kula badhe kepanggih kalian diajeng Mustikawati jernyatanipun raos kapang menika sampun boten saged sinayudan sombo saka gedhening rasa panarima ulun marang jeneng kita yen sombo kepengin sak pejagung lawan Mustikawati ulun ingkang bakal sak biantu lawan wayahku sombo Wisnu Broto ngger kacarian putra lamun kawekasan Iko wis anggeni moyo wis anggeni moyo Wisnu Pratinto ing matur sembah sewun ulun ing tanpa pepindhan pukulun dene paduka sampun badhe anglulusaken menapa panjangkanipun ingkang wayah pun kusuma kilat moko. Sombo, kula wonten paring adawuh. Yen to pancen adreng kang dadi rasamu kepengin ketemu kelawan ya kuwi Dewi Haknyonowati ya Dewi Mustikawati. Ayo ngger tak tuntun prapteng ning gedhong gedhah. Papan nggone Dewi Haknyonowati nglakoni tapa Brataja nganti kesenggol dening Prabu Bama Narakasura. Menika saestu pukulun. Iya tenan. Aduh matur sangetan kuning tanpa pepindhan. Monggo pukulun kula dherekaken. Apa ora prayoga kowe nyuwun pamit kan wong atu amu luwe dhisik bab menika kepanggih wingking. Ingkang langkung prayogi nuruti dhateng raos kula langkung rumiyin anggen kula kok salah kepengin kepanggih kalian pun Kakang Mbok Haknyonowati. Monggo pukulun kula ing badhe dherekaken tindakipun liwang pikulun Bathari Dresanala. Ulun ngambah dirgantara tutna ayang-ayanganing ulun Bathari Dresanala. Ulun nggih ngestaken dawuh paduka kuwi. Botor wayah betara jagat lha dalah
ora nyono babar pisan ingkang tak ampet mataun-taun dina samengko bakal kasembadan. Lho, apa ya pancen Kanjeng Rama kuwi wis prisa? Wis ngerti marang legetane atine anake lanang. Lah ing atase ana wujuding kuda sembrani ngamuk wae. Kanjeng Paman garba rujuk ati keparangake supaya angendhak marang wujuding kuda sembrani. Nanging kan didhawuhi ya kuwi Raden Samba. Lah iki eneng kene iki. Wong enggonku wis bisa mateni kuda sembrani, aku iso ketemu karo jejantung ing atiku. Hak Nyonowati. Mustikawati. Apa kowe ngrasake kaya sing wis tak rasake to Yayi? Wong ayu aku prapta ning Traju Trisna aja kaget, Mustikawati. Sangkusumo, sangkusumo, ong, ong, Samba, kaya wis lunas nggonku maringi kanugrahan kelawan sira kulub. Wis ndak prapto, sarto wis ndak terake nganti kowe prapto ning gedung gedah. Papan yo kuwi hak Nyonowati nggon ning lakoni tapa aja nganti kesenggol dening Prabu Setijo. Yo ana ing gedung gedah iki hak Nyonowati mapan ning sak njroning gedung gedah. Nanging aja pisan-pisan kowe wani narbuka utawa mbuka korine gedung gedah iki yo nggir. Mergo bakal gedhe walate. Kulub kusumo kilatmu kowe cukup semene nggonku ngeterke marang kowe ketemu lawan gegantilane atimu. Bejo cilaka bunga susah mengko sandangan dhewe nggonmu bakal napaki lelakonmu. Mongko nalika semono aku wis seneng banget mergo ora wurung aku bakal ketemu karo gegantilane atiku. Memani ing atiku jejantung ing rasaku ya kuwi Kakang Mbok Hak Nyonowati. Bakal dituduhake dening Iwang Pikulun Batari Dresana. Lah kok barang tekan kene mung kon ngadep kaca iki aku kon ngilu kon dandan apa piye? Ora ana wujuding Kakang Mbok Hak Nyonowati, ora ana wujuding Kakang Mbok Mustikawati. Ning tetho dawing Iwang Pikulun Dresanala yen to Kakang Mbok Mustikawati mapan ning jroning gedung gedah iki. Mara coba aku tak nimbali karo Kakang Mbok Mustikawati. Kakang Mbok Yayi Hak Nyonowati Mustikawati, apa pancen Kakang Mbok mapan ning jroning gedung gedah iki? Kakang Mbok Mustikawati, Kakang Mbok Hak Nyonowati, apa ora kleru iki swarane Raden Samba? Pengendikane Raden Kusuma Kilatmoko, apa sampeyan Raden Samba putra Indrawati? Wah, lah modar aku tenang ning jero kono tenan.
Sukmawati. Raden Sombo, aku ingin mapan ning jroning gedhong gedhang. Iyo pancen bener aku Mustikawati. Waduh, mati aku lah, krungu suarane wis kaya remuk. Wah, wis dak kaya ambyar atiku. Iki lagi krungu suarane ya mergo saka rasa kangenku sing banget. Ngerujit ana ing ati krungu suarane wae kaya wis kaya sumrepet paningalku, Kakang Mbok. Aku sombo, Kakang Mbok. Raden Sombo. Aku hak Nyonowati Raden. Lah kepiye kok dadi iki ora kaling-kalingan kaca gedhang ngene iki piye? Pancen ingkang sekawit niatku bakal aja nganti digepok singgol dening sinuwun Prabu Setija Bomono Rakasura. Tumuli aku etok-etok lakoni tapa jroning gedhong gedhang. Nanging jebul sinuwun Setija ora kurang kakal. Gedhong gedhah kene tumuli diwenehi japa mantra lan aji jaya kawijayan wekasan ora ana ingkang bisa mbuka wujuding gedhong gedhah. Turta dijaga dening saking para prajurit buta ing traju Tresna Raden sing mrayitna ngati-ati. Yen nganti iso ketemu karo prajurit traju Tresna bakal geger ora karo karuan kahanane. Lah ning aku ketemu pengen pinanggih karo Kakang Mbak Nyonowati. Semono uga aku Raden, rasa kangen kowe ora bakal bisa diselaki meneh. Sarta rasane kaya wis diremuk, dijur-jur dening lumaku ning dina ingkang pendhak dina tansah gumana musik ana ing paningalku citraning Raden Sombo ingkang pranyata. Ingkang banget ndak tresnani Raden. Waduh lah kepiye? Lah nek carane kaya ngene iki apa ya memper ing atase jagongan kok keletan tembok. Ing atase jagongan kok ora weruh siji lan sijine iki apa ya kepenak le jagongan. Monggo yen to aku kelakon kasembadan bisa ketemu biyo ya kaya ngopo tandangku mesti kowe ora bakal iso nandingi kridane Raden Sombo. Yen pancen kaya ngono kersane upama iso sak pejagong mesti bakal tak selenggarake. Aku ora bakal duwe kekarepaning Raden Sombo ya mung gendeng gedhong gedhah iki ra iso dibuka. Kok sik to? Apa ya mempre ngatasé gedhong gedhah kok ra iso dibuka? Ngendikaning Prabu Setijo gedhong gedhah iki iso jebol iso dibuka yen to sranane kudu dibuka nganggo pusaka loro cacahe. Pusaka apa? Pusaka apa? Ngendika Yai Nyonowati mara gawe aku ingkang bakal ngupaya. Pusaka loro cacahe siji senjata cakra angka loro. Wujuding pusaka nenggala. Yen pusaka loro kuwi digunakake mbuka wujuding gedhong gedhah iki bakal kasembadan. Raden Sombo ketemu karo Hak Nyonowati. Lenggah sing sekecok. Nek mung perkara pusaka loro kuwi gampang. Kowe ora ngerti entos Jaca Cakra kuwi kagungane wong tuaku nenggal ya kagungane wong tuaku. Kanjeng Rama ora manengake Jaca Cakra srana nggonku mbukak gedhong gedhah iki wae mbok dadine negara Ndrawati.
sangka kumenyar. Sirik sidem. Awi kena mbastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono. Sono sinamung nangmulo pesta masis tantun lampain budo sinantur tutur. Katilo tulot tulat melap teng barat dio minur sitong upom peramis koro karono giotim yang jaman burwo. Terainggang dinomo tomo marmo panggung panggung panggunggung sang Murwengoto sebab biar dumadining wayang Purwo berwakaning gondoli narik runtuting boso dengeng gunung musuh rasa yani narasa ya karos mulat cari rohang rasa wani purwing diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jari bebus renakup caing cari tolo bejiwis gemelar jroning pangkeliran ya iku sejatin hamriksani pagelaran ringgit Purwo. Surya Candra Darmi Angkartika pinurba kodrating kawasa. Sarira Trihangi Dri Bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti. Temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya Jawa pating kremya. Dadyo padhange kutu-kutu walang atoga buron wono miang buron toyo dadyo branan pawicalan padhang trawangan nari sanggwang rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangren wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggwang arko katun semebalak kelan kiring abangnya semujenar kapar bawah nari sanggwang basonto tanam dewa katun ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucu ing gunung kenemelan gendanu kasir ing prabancana lenggat-lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selain kawula dasi denira arsang upaya boga ngarep tegal sawai anglur slur tanam pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane samanehan opi rembakan somor wangi sangi warga soya dangu soya inggil katon sunari jagad kus katon melok deningin kebat papat lor kidul wetan kulon sunari jagad kang sam rebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandini tatan oneng kemadani kekuungin projo ing dorowati yeng doroko yeng jenggolo manik mobil kali satu tanah untuk kali saya butan jangkep tetigo krono negoro Ndorowati dumati sangking puluh-puluh babanjaran singasapan tuyo benawit nampi ombak samudro birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cokro wolo wane-wane cakri ing wisik
samane kineping jurang corong kinepung gua serum kinaruh susuing peksi lawet yang sarang burung wonerugi pasisir antersasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam Tuhan rebuyung ruyo-ruyo karang gitri ruwi-ruwiro ning klopo pratondo bimi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampeng itu yang ngemijil saking sendang-sendang wening tertane iline pinoro poro plainiti nami waduk benendung-bendung kinalio hangilir sawah miang patah galaning noro kismo wakil panglain tatanen bebasan tan ono bisa cengkang kang selo sadya tiranduran tantu kang murakapi tandio badari sriya gelaring pasabinan yayah urukmi sari kang pinangku pertiwi Patu kali nunggu pelawit cengang rumbing kegodongan ni ambiat boy nganti kau yang manglung manglung ngawit pitani polo kependem polo kesimpar polo gumantung satu tanku jiwo cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon ngono joko yo bitewin sang sang reboko lamun sang agelaring pangonan lamun manci serap suryo samyo mule marang kandangi dewi dewi datan ono carane kandang nganggukin anjing palang lapet tepi saking tindak turut jono cuti Samyo sayek saka kati akarya luring nusa bangsa tuwi negari Ndorowati. Ana gengimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari ron tumurun trah tumerah. Sadaya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti. Jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada. Anane amung samat sinamatan daya dinayan. Sami jiwujus mapan jati ning jiban ingin pilih tema wujud manung galing cipto rasa karso hamba bar karyo ingin binasa agin galing Ndorowati naliko semua lagi ngancik marang jaman kencono panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah aripah karto toto turaharjo dasar negara gede obori padang jagat di dhuwur kukusi turto ado kuncarane Turto kasus reng monco projo lah sinten to wau ing asta wisaraning adil projing Ndorowati menang ngrucapno dosa namaning sang nata dosa raning 10 nama semestani jejuluk sanala prabu sri bathara kresna ya padmanaba ya sasra sumena ya hari murti ya sang wisnu dewa ya sang wisnu murti ya sang danardana ya sang kesawa Nari dulu pepakuning jagad ingin nganggung jejekakan kau taman Risa juga lenggah madaning dampar Orang montor-montor sifat ingu bodoro Yaya sang iwang badoro wisnu angin jawanta Binayang bayang sang ganing hapsoro hapsari saking kasewargan Ing jawian der melabar Sang ganing koronaiko samyung gantung pasisiran Jejel, riel, rapet-pepet pipit Prasasat atau pandengkul Balan dini katingal didem Datan kantun sangganing poro pini sepuh Agul-agulik negoring Ndorowati Ingin sampun kemarang jangkep Mungging arsaning Sri Noronoting Doroko Ingin sampun kemarang nyerpepeh Nyerpepeh pindo soto metarangan Suku janggu teken dodo Mabukoh susi lastowo Menikoto warnani putra noto satring parang garudo Raden Sombo Raden Kusumo kilat moko Bagus citrane, receh pangandikane pengawak menjangan ketawang. Hanggu mastuti, dawing sang Sri Noronoto, milo datan muklamun tansah cina kedining lenggaing sang bumi noto. Raden Arya Sangga menggerakkan kegedik tetanggulan ing kewuh projing Ndorowati. Satring garba ruji, Raden Arya Setyaki, ya singa mulang jaya, ya bima kundring, ya tambak yudo, ya yuyudono. Ya sang mresni wiro satru sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk utuk bila tanding boboting yudo milo tatamu ulam muntan sajina kedining lenggaing Sri Noronoto Raden Haristiyaki mengkeraken sang nindyo mantri muka parsaning projo hadut dalem ing widoro kandang rekinopatih udowo Ya sang kresneng koro Wasis
genyo maranoto sagung poro kawulo milo tetel mokalam tansapi ni tatus dening sang bumi noto ing Durawati ing wingking ngandir belabar sang garing poro naiko samyung gantung pasisiran roop didem permanem tarono banek iwalang alisik nadan kegodongan tan ngobah samiro noto tan pambah kapal sombong suaran ing pradonga menyang rangin miwah pangli ing waranggo nabdi dalem negaring Duraka katingal asri seneng madyan ing pasewakan negaring Durawati parandene sak mangke dereng wonten miyos sing pangandika saking nata ing Duraka Prabu Sri Bathara Kresna dadya tambuh tambuh sangganing para nayaka bayana wigati apa dene sang Sri Narada dereng keparang amadhara pangandikan dadak sakala ing mangke kawis ing arawipun Nata Agung ing Mandura Sang Nata Prabu Baladewa Irwis Nyomang Minggah Datulaya Kaya kapiyuk rerangkulan kelawan rayi sigra lenggah jajar lawan Sang Buminata anyar ngi swaraning bendimu Nyomang Ungkung Kajeno Bilih Sang Nata ing Durawati arsa medhar pangandikan dadi kumang muli jeling pangandika Sang Nata ing Duraka ing dereng kababaring lisan sembah niring ulun kapurpori sang murbengrat thank you.
tenon ning pasewakan bosono maneka warna Teng Udyana Miang Pancra Sarwarama banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om om wimbo kekanda mre mi katiuping maruto maruto mando mangambar omas om Nimang Sukmono Madin lho iki ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara Kakang Pati Udawa
Ayo ndadiake kaget sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Pati Udawa. Nun inggih diweji. Sesembahan kula. Pangayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan. Wonten sabdo Paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndorowati. Wonten ing Jawi sang kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras. Nanging sarep wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan. Sinuwun wonten sabdo pangandika Paduka ing abdi kepatihan cumadung dawuh. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan nanggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negaring Ndorowati. Kakang Pati Udawa mara diake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ingkang karempit. Menawi Paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akaril guring nusa bangsa tuwi negari Ndorowati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridhane ngaprang sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka. Mboten badhe anggepok kunca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji. Kakang Pati Udawa dadiake bombong tiyas ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna anggone Kakang Pati Udawa ngadhep ing ngarsane ingsun. Sampun mboten kirang mrayogi diweji namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk ngersa Paduka Gusti kula ingkang sinuhuning Ndorowati sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Ingsun tampa tiba sepadha-padha Kakang Pati Udawa. Diweji sembahan kula. Nun mangke Kaka Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh Paduka Kanjeng Kaka Prabu jimat sepundhen kula. Kaka Prabu ing Mandura. Ing rayining Ndorowati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhapada Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Kaka Prabu pangayoman kula ing Mandura, Kaka Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu ngkara wayah, betul jagat Patih Indra Jala Dewaku. Iya, Yayi. Wis tak tampa, asung pambagining Yayi Prabu Ndorowati akarya bombong penggaripun Kakang Mandura. Mung wae keparengipun Kakang ngaturake pudya pangastawanipun Kakang kunjuk ngersaning Yayi Prabu Indraraka. Yayi Prabu kadhangku ing Ndorowati. Kaka Prabu, kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Yayi Prabu Ndorowati kaya suara kurang prayoga praptanipun Kakang ning mrujing Ndoroko dina samangga iki. Nun amit pasang kalimantabe wa nadyan ingkang putra ing Paranggaruda pun samba. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Ya, samba. Anak hanungan Andita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero kalawan wong tuwa jumeng kandhek ning pangucap ning kababaru dadi pakarti. Sombo tak tumpa sira atur bekti kelawan wong atuhamu ing Mandura. Pangestune wong atuhamu ing Mandura Baladewa tampan ana. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kanjeng wa Prabu. Sombo anak kula nang kaya sura kurang kepenak praptane wakmu ing Mandura ning Prajing Ndorowati. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu ing raing garba ruci pun setyaki. Dimas Garbo Ruci ngaturke bekti kelawan pun Kakang dak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah, Kaka Prabu. Setyaki ya. Kaya suara kurang prayoga praptanipun Kakang ning Prajing Ndorowati. Diwoji. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngarsanipun diwoji sembahan kula. Kakang Pati Udawa. Lih, kasinggan mekaten. Kakang Udawa. Wonten timbalan. Iyan peranganing para nayaka punggawa, munggah ing Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan panjenengan ingsun. Tak tampa kanthi lega-legawaning atiku, nanging yen Kakang Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa, sing gedhe pangapuramu, sembah ing Kakang Udawa ora tak tampa. Lho. Lajeng dosa kalepatan kula mapan wonten ing pundi diwaji? Menawi kula nandhang dosa, pidana menapa ing badhe Paduka paringaken kula mboten badhe selak. Tartemtu kula tampi kanthi lega-legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa, wonten timbalan. Aja katuk ati kajron menampa. Wong Ndorowati semene akeh padha prisa. Yen to ditonton babakan umur luweh sepuh Kakang Udawa tinimbane Baladewa.
mula ora ana jamak lumrahe ngatasé ordo ngaturake bekti kelawan taruna. Dus sapa ingkang bakal ndak sandang? Walat apa ingkang bakal ndak lakoni? Mekaten sinuwun. Luwih-luwih yen to ngelingi Baladewa bisa mukti ngawi bawa Nyokrowati mbau dendro. Iki rak saiki. Biyen nalika aku isih muda tu maruna mapan ana ing Widara Kandhang. Aku digula wentah dening Bapa Sagopa lan Kakang Udawa melu gula wentah kelawan Kakarasana duk nalika semana. Mula ora jeneng ilang-ilangke. Upama aku wis dadi ratu kuwi merga saka kabecikaning Kakang Udawa lan Kakang Udawa nggone wis padha mbelani kelawan Baladewa kasan aku iso dadi Nalindra nempro jeng Mandura. Mula yen aku nganti nampa sembahi Kakang Udawa dosa apa ingkang bakal ndak sandang ning kosok baline. Aku ora bakal isin, aku ora bakal wirang. Yen to nadyan wis dadi Nalindra, nang aku ngaturake bekti lawan Kakang Udawa, tandha bekti ning taruna kelawan Werda. Sembahku wae tampanana Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika saestu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur nuwun sinuwun. Wah, bejo kemayangan awak kula. Ing atasipun kula menika namung derajatipun patih dipun sembah dening Nalindra. Weh lah, ewadine ning omah aku kuwi diwaneni bojo. Neng kene entuk sembahing Nalindra, matur sembah nuwun dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun. Yo, Kakang Udawa kaya ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ndrawati. Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene kula wantun amboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula aturaken. Dinten sakmangke Koko Prabu sampun kepareng tedhak wonten ing Projeng Ndrawati. Kresna, kula wonten timbalan. Sumengko sawaningipun Kakang ing Mandura. Daya-daya prapteng Projeng Ndrawati nuruti nawala ingkang nalika semana. Iyai paringake kelawan pun Kakang lumantar gandhek sakembaran. Bareng tak sulose isining tulis jroning nawala yen to dina samengko sira yayi nimbali kelawan sowaning pun Kakang ing Mandura. Gandeng sakipun Kakang wis sowan ning Projeng Ndrawati, apa to kang dadi wigatine? Yen kepareng sarta diwenangake kapireng dening sanggyaning para nayaka Punggawa, gage wedharna ning jroning Datulaya. Nanging yen to wadi tumraping para kadang sentana, ayo yayi ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur neta kelawan pun Kakang ing Mandura. Pun Kakang Nedya ngangrungake jangga nilingake Karna Mastuti Sabda Tama kadhangku ing Ndrawati Yai Prabu Kresna Yai Prabu Padmanaba Hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mrih Sekar Katung Kungas Gandanyo Maweh raras Renaning Driya ingin sepisan pindho ngentosiku mambanging sila Kresna sileming baita gabus anggen kula ngentosi rawuhipun Koko Prabu awit nalika Koko Prabu dereng rawuh raos sing manah kula peteng dedhet lelimengan pindho bangun kasaputing lebu nanging sasampunipun Koko Prabu sampun minangkani menapa ingin dados panyuwun kula biar padhang terawangan raos sing manah kula
pepindhanipun ngadidene lumampah Wanci Panglong kepapak obor sewu. Krana saking pandugi kula inggih namung Jengkaka Prabu ingkang saged pinangka dados damar pepajar pepetenging manah kula. Ing mekaten saestu diagung pangaksamanipun bilih arawipun Kaka Prabu sanget kula pondhongi wonten negari Durawati. Yayi, kula wonten timbalan. Nadane ingkang raka ing Mandura diagung pangaksamane Yayi Prabu dene Semurandat kalipun Kakang Minangkani kepareng Yayi Prabu. Nanging iki malah ndadekake gumuning pun Kakang marang Si Adi. Lan tuwuh tandha pitakon jroning batine pun Kakang ing Mandura. Apa to sababe? Krana kang wis-wis Yayi iku tukang madangake kang nandang pepeteng lempengake barang sing bingkong mbabati marang Arungkut. Nanging kok iki beneh lawan padatan. Sajaya ana wigati mara gage mangambal-ambal aturipun Kakang iki ana wigati apa Kresna? Kaka Prabu, nggih. Jimat semban kula Kaka Prabu pangayoman kula. Panci mboten kados ing kelenggan menika. Ingkang rayi saestu nandhang pepeteng ingkang kados mekaten Duka Kaka Prabu. Kalenggan menika negari Durawati kados nampi cobaning Jawata krana wonten wujudipun turangga Sembrani. Ingkang ngamuk adamel geger temah para kawula ingkang kapengkapingkal turangga alit nandang sakit agengipun dumugining sirna. Kaka Prabu ingkang saged ndadosaken petenging manah kula pramila Kaka Prabu kula rawuhaken menika supados paring sabda tama mrih pajaring lelampahan menika jagat Dewa Bathara. Lah kok teko aneh-aneh temen lakone? Ora jaran Sembrani mau jane saka ngendi? Kok mung mengkal-mengkal wae? Nganti gawe raja pati. Kula nun nggih, kula dereng mangertos. Krana turangga menika wonten Durawati neneka tanpa sangkan. Yo, mesthine Yayi Prabu banjur dawuh marang Nayaka upa utawa Wadya Bala Durawati supaya nyirnakake kuda mau. Inggih sampun. Kula sampun dawuh kan atmaja kula sombo supados nyirnakaken jaran menika kala wau. Lah, yen ngono putramu sombo wis sowan. Prayoga enggal didhawuhi sarta ditimbali kepiye munggo lelakon ingkang dumadi ana ing sakjabaning rangkan goring Durawati. Kaluhuran sabda paduka sombo nalika pun Rama dawuh marang jeneng sira supaya nyirnakake jaran mau Purwa Madya Wasana piye nggir nuli matura. Nggih, Rama Prabu. Mun didhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu, kula sapa paman Setyaki sampun mapakaken turangga menika nalika semanten dawuhipun paman Setyaki bilih nampi sabdanipun paduka Kanjeng Rama Prabu bilih turangga menika kula ingkang kedah nyirnakaken. Ya, pancen mengkono kasinggihan. Nalika semanten tumuli turangga menika kula dawahi wujuding jemparing temah rebah sirna nanging elokipun jebul turangga menika namung salah kedados Kanjeng Rama. Sak sirnaning jaran badhar sejatining wujud rak ngono ta kuwi? Inggih kasinggihan mekaten widodari saka kayangan Bathari Dresanala. Lan yo merga sira sombo wis bisa dadi jalaran ruwat mala trimaning Bathari Dresanala, Sombo banjur nyuwun pambiyantu supaya bisa dilarapake ana ing Taman Kaputren Traju Trisno sing pamriye Sombo bisa sapejagung kelawan Mbak Yumu Dewi Mustikawati. Ya ngono apa piye? Iye kasinggihan mekaten. Rama malah sampun mriksa. Ya, yektinipun Rama wis pirsa. Mulanipun Rama dawuh kelawan jeneng sira Sombo supaya nirnake jaran mau supaya sira iso bisa rumagang karya kena kanggo tepa palupi. Yen to dadi anak ratu mun aja mung enak-enak kapienak. Aja dadi bocah ingkang ngugungan munggah umpaan. Nanging jebul tinemune wal saka gendongan mrucut saka kudangan. Sombo. Ingsun pitayakake dawuh marang jeneng sira. Nanging sira malah gawe bribi ing perkara. Sira malah wani ngewat marang Dewi Mustikawati. Sira ngerti yen iku Mbak Yumu ipe krana haknyana wati iku wis kawengku dening kadangmu tuwa ing Traju Trisna. Inggih. Nanging nuwun sewu Rama. Najan dipun selakono, nyatanipun kula kalian Kakang Mbok Mustikawati menika sampun sami-sami tresnanipun lan malah sejatosipun Kakang Mbok Haknyanawati sekedhik kemawon mboten nggadahi raos tresna kalian Kakang Bomo. Pramila kula lajeng wantun manjing taman sapejagong kalian Kakang Mbok Mustikawati menika kala wau Rama Prabu. Sombo, kula wonten timbalan. Nadyan kepiye wae iku jenenge nerak pacak nerajang perbatang. Sira kula pus nerajang angger-angger, sira wis wani ngrusak pagerayu.
Sombo, apa mun Rama nate mulang marang jeneng sira kang mangkono iku, kok dadi sira nerak pepacuh. Monggo pun Rama wola-wali wis paring dawuh marang sira Sombo, yen gedhe pangarep-arepe pun Rama marang sira bebasan ana tembung taruna ngungkul ana bapa, pengajaping pun Rama, sira ora mung pinter nanging uga piguna, ora mung piguna nanging kudu pilah, ora mung pilah nanging ora pilih-pilih. Uga tak arep-arep sira kudu bisa ngedohi marang piyolo, uga sugih igo lan pertikel lire, kudu bisa murakapi marang bebrayan, kulino nanjakake marang kepinterane supaya bisa sumrambah ing akeh. Banjur pilah, tegese sira iku putra ratu, dene anak ratu kudu netepi tembung mapan nggawa empan. Inggih, mergo ratu mono keblating tata susila, sak banjure tembung ora pilih-pilih kuwi tegese sira iku atmajaning sun ingkang bakale nglintir ke Prabu Ningsun, tegese diarep-arep dening nusa bangsamu lan kabeh kawulamu. Mula uripmu kudu tansah merdika, lire mbok rengkuh kejaba saka kuwi, kudu tansah ngedohi marang piyolo, piyolo mau anak ratu mono kudu sumingkir saka sakabeh maksiat ingkang bakal njejembari Praja Ndarawati. Monggo yen ingsun sawang, kepinteramu kuwi durung sepiro Sombo. Apa dikira pun Rama ora pirsa marang kabeh lekasira? Rina wengi jeneng sira mung tansah rupian-rupian suka-suka parisuka, nyuda marang kaprayitnaning batin banjur nggon piguna. Ngendi pigunamu aku tak takon? Babar pisan uripmu ora piguna kanggo bebrayan. Rina wengi sing mbok buru mung kesenenganing raga tanpa gelem ngasah diri. Jeneng sira mung tansah ngegungake dupe anak ratu, dupe pasuryanmu bagus. Banjur saben-saben kowe mung ngujo hardaning nepsu, uripmu malah mbok iseni ora wanuh marang tembung tata krama, ora papan nggawa empan. Sombo, saru dinulu ing akeh yen putra ratu Ndarawati sing wis kondang kajana priya, ratu Satyaningrat, ratu jagat titising Bathara Wisnu, nanging jebul ngibarat gajah anak-anak tikus. Kose, Kresna kose. Iki cetane piye iki? Mau ngarep sing mbok rembug jaran ingkang gawe geger negara Ndarawati. Lah kok saiki malah ngrembug tekan kono-kono iki piye? Koko Prabu. Nggih. Pramila paduka kula rawuhaken menika supados paduka menika pirsa kawontenanipun babakan lekasipun Sombo menika kados pundi jatosipun. Lho, lah lekase Sombo piye? Sombo wonten sesambetan katresnan kalian pun hak Nyonowati. Piye? Sombo wonten sambetan katresnan kalian hak Nyonowati. Ngantos wantun ngewat laku bedang, mongko hak Nyonowati menika sampun kawengku dening yoga kula pun setijo Bumo Noro Kasuro. Ateges Sombo menika sampun damel kucem Anyi Prati rah letuh dateng pasuryanipun tiyang sepuh inggih ngraying Ndarawati. Gose, monggo dhisik Yai. Yen ngrembug babakan katresnan ujaring para kaki jari rasa tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur, ora bisa disuwun lan uga ora bisa diduwa. Dadi upamane antaraning sombolan hak Nyonowati ana sambungan katresnan kuwi wis sak mesdine, lan mesdine kelorone ya padha tresnane. Nuwun sewu. Inggih, nanging hak Nyonowati menika sampun dados tetimbanganipun yoga kula pun Bomo Nara Kasura ing Traju Tresna. Menika tekesipun Sombo nerak pepacuh, benten menawi Mustikawati menika tasih legan. Yo. Nanging ya kudu ditelusur dhisik. Setijo nggone Brayan karo Mustikawati kuwi kira-kira piye? Monggo kabar sing tak tampa, setijo lan hak Nyonowati anggone mangun bebrayan ora bisa atut runtut, ora rukun. Kuwi cetha yen hak Nyonowati ora tresna karo Setijo. Monggo wong omah-omah ki yen kekarone wis ora ana rasa tresna, kuwi yen dibacut-bacutke tundone ya ora becik kedadeane. Dadi upama Setijo karo bojone kuwi pisan, nek pancen kuwi dalan sing prayoga, ayo piye meneh? Kabeh mung digoleki apike. Lan ana kanan kaya ngene pun Kakang malah dadi kelingan marang pengedikane Yayu Prabu nalika semono. Babakan menapa kok Prabu? Yen Setijo nggone bangun bebrayan kuwi sing kleru cacakane. Ya mergo Bomo kuwi duwe aji Pancasona. Pancasona kuwi ora tepung karo bangsaning wanita. Mekaten ya. Manut dongengamu to nalika semono isih tak gumana musik ana ing penggalipun Kakang sepisan. Biyen ana pendhita buta peparap Begawan Maruta. Kuwi duwe bojo jenenge Endang Sumawi. Ora iso runtut, ora iso rukun selawase urip, nganti Begawan Maruta mati ya ora iso nyenggol Dewi Sumawi. Sing ngongko loro, kethek ngembang langsep,
Resi Subali, Pendito Sunyo Pringgo, Kesipatan Aji Ponco Sunyo, Rabi oleh Batari Utoro Kasih, Anake Bathara Indra, Leo Mahoma ya rakur, sing bisa ngrukunke malah adine ya kuwi si Sugriwa. Angka telu, Ratu Ngalengka Diraja Prabu Dasamuka, ndelikke Dewi Sinta suwene 17 taun, ya ora iso wanuh, ora iso nyenggol, ora iso atut. Mbok menawa angka papat iki lupiya ingkang didhawuhake dening para dewa lelakone si Bhoma kuwi. Nuwun sewu. Nanging wontenipun kanen bibrah menika inggih awit wonten tiyang ingkang angka 3. Karmu kanan Bhoma bibrah menika kula kinten ugi wonten sambung rapatipun wonten tiyang angka 3. Tiyang angka 3 pihak ketiga anu maksude ngono to. Inggih kasinggihan. Lah sing cetha ora jelas ora. Pihak ketelu inggih kasinggihan. Mongko sedaya menika tasih kula warga saru dinulu yen to kula warga Ndarawati bibrah kados mekaten. Gusti Kresna, aku tak takon. Banyu iki menine nanti? Nggih. Mangandhap Koko Prabu, Yai Kresna apa ora kelingan? Nalika arep dhawuh karo Yai Rukmini Setya Bhoma, kuwi rak mbok rewangi laku bedang mlumpat pager mbabah tembok ya ora. Kelingan ora. Dadi wis sak lumrah yen to sombo ya ngono kuwi mergo turun sapa? Turun kowe. Ora turun liyane. Nggih. Nanging kula rak sami-sami legan benten kalian sombolan hak Nyonowati. Wah kuwi jane perkara legan karo ora kuwi kesenengan kok. Nggih, Koko Prabu. Padha wae to mrapaku. Lan meneh, Yai. Ana paugeran wilanganing katresnan, wilanganing gebrayan gung, sedulur karo wong liya abot sedulur, sedulur karo wong tuwa abot wong tuwa, wong tuwa karo bojo abot bojo, bojo karo anak abot anak, anak karo awak kuwi abot awak. Kuwi patokan. Dadi yen tumrap pun Kakang saiki gumantung sombo kepiye? Wis mantep tenan apa durung? Sombo, lunten maring adawu. Apa jeneng sira wis tresna kelawan bakyumu Hak Nyonowati? Merga yen nganti iki mengko upamane Panwa ing Mandura mbelani marang Samba nanging tresnamu jebul mung tok nggo dolanan, ora ana paedahe. Aku mung ndombani wong sing seneng dolanan katresnan. Iye, kula nuwun pamunten, Wo. Kabedhela dada kula inggih namung dateng diajeng Hak Nyonowati katresnan kula. Wo Prabu, malah dadosaken kawuningan bilih kelenggane menika Mustikawati nggih Hak Nyonowati dipun tarungku wonten salebeting gedhong gedhah. Sagedipun uwal menawi dipun tamani pusaka, senjata cakra saha senjata negala. Ingkang mekaten Rama Prabu, mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun ingkang putra pun Kusuma Kilatmaka, Paduka pun Samba keparenga, kula badhe nyuwun ngampil kagungan dalem pusaka senjata cakra kangge angluwari Kakang Mbok Mustikawati, Rama Prabu. Kagya trisang kapirangu rinanggul kinembet kambet ong dosang reknaning bawana yosi tukang yosi tukang walang ati ya si tukang kutu kering ya si tukang ana sing tias ing om om Samba kutung ing nalar landhep dengkul ki ya sira yu kudune sira tanggap marang kahanan iki. Mulane Hak Nyonowati nganti disingetake ana ing gedhong gedhah iku supaya jeneng sira aja nganti caket kelawan Mustikawati ya Hak Nyonowati. Nanging sira malah saya nekat dadi yen sira bakal nyuwun ngambil senjata cakra kepeksa pun Rama ora bakal maringake. Pun Rama ya ora bakal ndombani marang lekasmu merga yen to lekasmu iki yen kedlarung sisip sembir kurang bejane malah mung bakal ngelandang carang saka pucuk Samba. Yayi wonten dawuh Kakang Prabu. Tak kira ya wis ora kurang-kurang nggonipun Kakang melu ngudari perkara iki. Lan anane Samba bisa sambungan katresnan karo Hak Nyonowati iki mestine ya ana sabab musababe lah. Yen Nyai Kresna malah mangku asta wisuh lumuh perkara iki tegese ora ndombani marang Samba. Banjur ana ngendi durunging tembung anak polah Bapa Prada. Kakang Prabu,
wonten tembung anak pola bobo prada nanging ngaten menika ra inggih kedah ningali polaing anak langkung rumiyin. Yen polaing anak menika tumuju dhateng kautaman wajib dipun dombani, nanging yen polaipun anak menika nalisir saking bener nerak pacak nerajang wewaler tiyang sepuh kok malah dombani ngrojongi menika kirang bejanipun tiyang sepuh malah saged tetel derajat lan pangkatipun. Dadi cetane Yai Prabu Ndarawati ora gelem sarta ora saged dombani marang sombo lan ora maringi ngambil pusakamu Senjata Cakra. Nun inggih, kula nun sewu kula mboten saged kok Prabu. Lah yen ngono sing bakal dombani sombo sapa? Kula nun mapunten, wong salwangsul tinimbanganipun wonten tetembung kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Awulung sak mangke kula negaken dhateng sombo pisah kan Haknyonawati lan mboten bebutek banyu bening kawontenan Traju Trisna. Paripaksa kula nyuwun pamapunten, kula mboten saged dombani sombo. Ya, yen kowe ora gelem dombani, sing dombani anakmu aku, Kresna. Ngantos kejut raos sing manah kula dene mekaten ya sing pangandika waduka Kanjeng Kakawu Prabu. Monggo yen Kakawu Prabu badhe mbelani sombo tegesipun Kakawu Prabu malah namung badhe mimbui geni. Ngimbui geni menika saya badhe murup mboten ngudi dhateng ngaten reman nanging malah namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Monggo Kakawu Prabu nanging sepisan malih nadan paribasanipun sombo menika ngantos nangis lohipun medal rahipun kula mboten badhe maring ngampil Senjata Cakra dipun sekecakan dengaripun sak pejagong kalian anak kula parang garuda Prabu. Poto mirah ingsun priyatin waspagung mijil tuwu dahatan pokaryo senggang rinemekan Gusti Gelung rinu sak sekarnyo nyun mampun nembo Kanjeng Rama to mule malah duka. Sanjakipun ingkang putra pun sombo mboten kelaran kasembadan badhe amboyong Senjata Cakrawa. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Kanjeng Wah Prabu ing Manduruk semados kasembadan panjangka kula. Monggo kula sampun kelajeng aprasetya mlawi mboten saged ngedalaken Kakang Mbah Nyonowati saking gedhong gedhah. Tumunten kula badhe pados margining pejake mawon sampun mboten gina kula gesang wonten ing Madyapada Wah Prabu. Gosik sarek aja kesusu wong ngucap kuwi nek nganti dipirengke karo sing gawe jagat mengko damal ora prayoga. Aja sik ngucap sing ora prayoga, aja ngucap sing ala. Inggih, ngestaken dawuh. Aku ngerti. Wakmu ing Mandura ngerti kaya ngapa to abote wong nyangga tresna kuwi paring paribasan kaya dene nyangga bumi. Inggih. Sedyaki wonten timbalan. Si Adira wis tau tate nyenengi wong wadon to? Nggih, sampun. Rasane piye? Ih, awrat saestu. Kakang Udawa wonten dawuh. Wis tau nyenengi wong wadon? Sampun wong salwangsul. Sok kelakon, sok ora, sok kelakon menika sampun nelampan gesang menika kados mekaten menika. Menawi pas remen sanget nggih mboten kados-kados pancen saben dina saben wengi menika ingkang gumono musik wonten netra menika namung ingkang dipun tresnani. Ning sakit menawi dipun tampik menika sakit. Mula kula lajeng mlebet wonten ing pagyuban sobat ambyar. Aku ora takon tekan semono. Wah inggih kula namung jelasaken sinuwun. Panjen mung tresna kuwi abot. Inggih, inggih. Mula wektu dina kuwi aja dikangelan. Kowe tak kandhani. Inggih. Yen bapakmu ora maringake Senjata Cakra ora apa-apa. Ora apa-apa. Ning kowe aja cilik ati. Aja cilik ati tumuli kuwi ora bakal kelakon. Nguculi Haknyonawati saka wujuding gedhong gedhah. Sombo. Yen kowe durung wano kowe tak kandhani yen durung ngerti kowe tak jluntrungke. Inggih. Sejatine ingkang ngastos Senjata Cakra pendak dina kuwi dudu sapa-sapa nanging ibumu dhewe ya kuwi Yayi Jembowati.
sejatine ibumu ingkang nyimpen wujuding senjata cakra. Mula yen kowe ngilih senjata cakra ora aja nyilih karo bapakmu, nang iso karo mbokmu Jembawati. Nyuwun pamit, Po. Bumi sareng kula petang-petang malah panjenengan menika badhe ngremuk kula warga Ndarawati. Lho ngremuk piye? Ngremuk piye? Kowe aja ngawu gawar ngawur lin. Matur marang kadangmu ing Mandura. Angger sombo dipun dombani, mongko nyatanipun menapa dipun tindakaken angger sombo menika lepat. Badhe tresna kaliyan nuwun sewu menika kepernah Mbak Yunipun Ipe Setyaki wonten dawuh. Aku wis kulino wong weruh seneng karo Mbak Yune dhewe, seneng rumah cilik, seneng rombahne aku kulino. Mula aku tau omong karo kowe. Aku lagi wae matur, tresna kuwi ora iso dijaluk, tresna kuwi ora iso diduwa. Tresna ora iso dikarepake. Tresna kuwi uripeng jiwa ingkang suci ingkang paringane Gusti, ingkang Maha Nasa. Menungsa mung kari nglakoni. Tur dasare pancen tak jarak. Mergo aku jane ora seneng karo ponakanku sing jeneng Setijo Bumana Rakasura iki aku ora seneng. Mula kuwi tak kandhani. Inggih. Nggo kowe tok. Inggih. Karo Udawa. Inggih wong kula nggih krungu. Wong ngri kandha sapa-sapa jejeki kowe. Ih, mboten sinau mboten. Ya senajan kuwi atmajane Kyai Prabu Ndarawati nanging Setijo kuwi kedunungan watak angkara Budi Candolo. Pendak-pendak Setijo kuwi gawe derdah, pendak-pendak Setijo gawe geger. Mula sejatine aku kuwi kedunungan rasa srek karo Ratu Traju Trisno. Iki eneng kene iki kanggo pawadan kuwi bakal males. Nggonku bakal males marang loro atiku karo Setijo. Wah, menika ingkang putra piyambak. Mesinipun paduka Kanjeng Gusti Prabu sampun gadahi raos kados mekaten. Melawanai panjenengan boten remen kaliyan anggir Setijo menika dipun emotaken saruna tutur pangandika ingkang sae boten caranipun kados mekaten menika ora samulang karo wong gerang. Oh iya. Wosé kowe manut perkara iki. Ngestakaken dawuh. Yen pancen iki kusamba dadi dak-dakaning pasulayan dadi bribrek-bribrek peperangan. Setyaki wonten dawuh kowe senopati Ndarawati, jaganan adeking negara Ndarawati. Lho iki ngestakaken dawuh. Mbok apa perkarane? Mbok apa sebabe? Aja nyawang sombo ning jejegno adekku caraning praja Ndarawati. Nek wong Traju Trisna wani gawe keker negara Ndarawati, kudu dadamu sing dadi ajange. Ngestakaken dawuh. Udawa ya ngono. Aduh. Kulo tumut-tumut sih, kudu melu-melu kowe mati. Oh iya, ngestakaken dawuh. Menawi tiyang Traju Trisna badhe damel risak negari Ndarawati, ajangipun alun-alun. Mengsaipun para senopati, mbok ora caturan. Oh iya, sampun. Nunggu tekani sombo, aku iki bakal ndombani karo anakku lanang, ojo nganti gelo atine sombo. Yen to nganti gelo atine sombo terus golek dalaning pati sapa sing kelangan. Yai Prabu Ndarawati melu kelangan, aku melu kelangan. Kowe yo kelangan. Inggih, mongko kuwi digadang-gadang bakal nyambung sejarah ratu Ndarawati. Lho nggih, metu jowo saiki. Suwi, kula diraken Prabu. Yo.